Gus Ndara Lesmana. Kula tak nyuwun priksa Ndara niki ajeng tindak teng pundi to Den? Misah kalih rakamu sinuwun Prabu Rama Wijaya. Mendra saking Pakuwon. Nek ketebiyen menika mangke boten sae kedadosanipun. Kakang Semar, kula kang dadekke legek rasaning pamikirku. Lalakon kang kasandang Koko Prabu Sri Bathara Rama. Wiwit boyong kang Mbok Ertian Warasinta tumeka Ayodya Semana banjur kudu mundi dawuh Rama Prabu Sawargi uncat saka Ayodya 14 taun lawase. Satemah ana madyaning alas tansah ana cobaning Bathara nganti ilange kang Mbok Retyayu Warasinta kang didusta dening Prabu Dasamuka. Temah dadi pasulayan Bandayuda mungsuh Prabu Dasamuka. Senajan wis akeh ingkang dadi bebanten balane Prabu Dasamuka, nanging peperangan meksa durung rampung. Kakang, yen nganti kesuwen kadadian perang mesake para kewula kang ora urung dadi banten. Dalah pancen nggih mekaten. Nanging rakamu tumindakipun nyirnaken Prabu Dasamuka menika netepi darmaning satriya dadi utusaning adil kudu wani mrasta ambek angkara budi candala. Namung panuwun kula ndara sampun ngantos kedangon pisah kalih rakamu prayogi monggo kula dherekken wangsul wonten Pakuwon manunggil kayan Keng Raka sinuwun Prabu Bathara Rama. Notinang karang abang nake utang pati ludira kang manyembur-nyembur gagak rimang muni bangun eka siji diwatak nunggal buminya kang kumingsir ana peteng dudu wengi ana padang dudu rina yaiku petenge ngantaka sak rupa prus awit saking banter maruta kekayon sak prangkul rebah pating sulayah watu sak peluk rong peluk kaplesat ora kaya pedoting maruta Dyan Lesmana kepapat barisaning wadya bala Gandharwa saking nagari Narawangunan eling-eling watak buta mambu gandaning satriya mangrik lir singa nabdalawan Sangya Prabuta Jimedhul saha ngrumbul miyak gelagah alang-alang nyandung watu nyampe pang pating jertot pating kalero pating garupyak swaraning para yaksa
Putra Pandhawa Putra Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana panca payuwa rayang Trining rono wisikan gulingan lima Pracaka belah iblis lan cing-cikan baning momong mating momong Dai kula kiraka ana teja sumara sumundul ngawiyat bareng tak perweki ilang teja ana wong bagus cara momoan baguse jedumpulan unte-untean baguse dadeke siji eleke dadeke telu sing ngarep dhewe kaya trewelu kae sing gedhe dhuwur kaya unta sing mburi dhewe kaya babi dah wong semene rak sing dalem ing aku ta truk piye sing arep dhewe iki kaya trewelu gareng didapuk trewelu sing dhuwur kaya unta kowe truk didapuk unta nek kowe aku dalem sing mburi kaya jan mlidrik kaya anak widodari ngono kaya babi oh krunguku widodari kowe iki lempoh kok manggon-nggon kuping gong Radon aku takon karo kowe ndi omah sapa jeneng sapa jeneng di omah sapa jeneng sapa jeneng di omah sapa jeneng di omah sapa jeneng babuh takoni kok nyepelekke wong guneman duwe lara budhek kowe ya eman-eman bagusmu apa bisu eman-eman sigitmu ayo ngaku-ngaku ngaku doi
Kula Wangono takon Di. sampeyan guneman kalih wong bagus kemrutuk kaya grontol wutah. Ora kena diselani. Sampeyan ora dibandemi pira-pira. Guneman kalih wong bagus niku sing las-lasan cetha. Nek perlu dicengkokke. Kaya tau pamane piye contonono. Ngeten. Raden Raden kowe tak takoni ya den ya sapa jeneng ngendi pinangkamu Raden Raden kowe ndang aku jeneng lan papanmu den enggal bluku oi numpak jaran nang Megiri ing sekodulan mesti ditiliki ayo wong kaya kowe iki ora kena dipercaya nek ora dilo-dilo ditiliki ngono ya gong wong tenan kowe iki mangkel aku kok takon kok dadak aku kencik-kencik wong kecik-kecik kok kencik-kencik Gus opo awake dhewe ngalah wong ngalah niku rak dhuwur wekasane mangke nek mriko dikalahi jebul ora ngerti dikalahi lah niku ditandangi coba sakniki ngendika iya Petruk ora mengkono buta pitakon ngampyak kaya wong jala getak kaya wong gusah manuk balik soro gendi aku takon kowe buta ngendi dangkamu sapa pracekamu babuh takone durung aku ki ditakon junjung dangka junjung buta ora kadon widodari kang ana ngarepanku iku buta mula papane dangka bener nanging ajan aku buta duwe buta sembarangan buta abdining ratu ratu ngendi ngewulake wong kaya kowe Andleng prajurit saka negara Narawangunan. Dityakala cengklong Puspitanala. Dityakala cengklong Puspitanala. Ya. Kang ana ngguri. Dityakala pedhut segara. Kowe sapa, Den? Kowe sapa? Satira saka Giri Kastuba. Sapa jenengmu? Ora ana jeneng. Kekasih ingkang katon babuh sithik kesasar kebagusanmu. Sapa kekasihmu? Lesmana Dewa ya Sumitra Hatmaja. Lesmana Dewa Sumitra Hatmaja. Ya Raden Merdaka. Raden Merdaka. Siwara Dalara. Siwara Dalara. Siwarana Rana. Siwarana Rana. Nini lara mata. Nini lara. Oh, kene iki omong elek ya Druhun iki. Wis ket mau lah kumune. Wong kene ngapalke buku PPH kok ditutke terus. Mula sok meneki nek guneman ku ora karo merem. Karo merem kuwi nek mangan kuwi lha ndak akeh ora krasa. Kowe jenengmu sapa? Kowe Dityakala cengklong Puspitanala kowe sapa? Aku Nala Gareng. Nala Gareng. Cekruk Truna. Cekruk Truna Jawira Jambon. Jawira Jambon. Angga Cethut. Angga Cethut Ima Tatit. Ima Tatit Panija Bledhek. Panija Bledhek. Gudik gluduk. Waton medeni wae kira. Kuwi ya kancamu, ya jenengmu, jenenge kancaku barang kok. Sembrono kae sapa sing gedhe dhuwur? Tak nyedak men rada temanja. Sing mbok takokke apa? Iki weteng. Semene iki tangan. Iki janggut. Kabeh wong.
Sing iso ngundang kowe, Oh, kuwi Petruk. Petruk. Kantong bolong. Kantong bolong, Pentung pinanggul. pentung pinanggul, Gubang kinosek. gubang kinosek, Gubang pelot. gubang pelot, Jago abang cempene mencolot. malah cangkriman. Kae sing lambene ndobleh sapa? Kowe takon kambek aku. Iya, Takon apa? takon jenengmu. Lah rak ngono. Jeneng cilik apa jeneng gedhe? Jenenge cilik sapa, jenenge gedhe sapa? Kabeh mbok takokke. Iya, Narak ngono ben cetha. Jeneng le maringi bapak apa simbok? kabeh tak takokke ling maringi bapakmu sapa, mbokmu sapa? Kabeh tok takokke iya, narak ngono premene ben cetha. Apa jeneng le maringi maratuwaku? Le maringi maratuamu sapa? Ya tok takokke iya. Nah, ben jelas. Apa jeneng le maringi maratuwaku mongko maratuwaku ana 3. Padune ra gelem ngaku. Kok ora ngaku to gemang. Nek ngaku engko ndak diguna-guna. Gunane cangkrukmu kanggo bekakas sapa? Lesmana, mengulon paranmu tindak menyang endi? Ngetutke laguning sikil nuruti budi pengangen-angen kedheping nektra. Manuk mabur karuan pencokane. Jalma manungsa mlaku Tanpa nganggo jujukan ora murung satru jaya dalem bali. bali Ora kena wajut. Ora ana gawar kenteng balikke wong mlaku. ora perlu gawar kenteng sirah Buta pating jenggelek. Sirah buta tak sampar tak sandung. Ana rambut ngubet sikilku ganggu lakuku. Tak candak tigas sanggane. Mongso ngrango pusakaku. Babuh. wani mungsu aku. Wedine apamu? Kalah gagah gedhe. Rumangsa kurang gagah gedhe sing ngepomego sapitu. Mbanting bebathanging buta. Ora perlu golek sambatan. Kalah dhuwur. Anci-anci Gunung Mahameru ngantem sirah buta. Ora rumangsa ngrangsang. Aku buta sugih guna kepinteran japa mantra Ajijaya. Jimat kemat. Ora matak Lesmana mbeguru bebathanging buta. Katon kowe sugih ngelmu jimat kemat abakno. Tumpang suh pangetraping ukara. Lena prayit namu tak gendir pecah sirahmu. Babuh. Ora kena ginawi becik. Adoh sawat cerak saut. Pedhot bangkamu. Maju gendir pecah sirahmu buta.
Wah. Wong agak arep metu dionyok keris. Ora-ora bareng ngrusuhi ndaramu. Aku ki agak arep matirta. Matirta ki apa? Oh, buta goblok. Matirta ki mesti madani aku. Wah, ora ngerti basa to? Matirta ki Lho, urung krungu. wah budek. Matirta ki nguyuh Wah, jan kowe iki jan aku gemang muni ngono kuwi, kowe bangeteng kok. Ora mung arep ngrusuhi perang ndaramu karo aku. Ayo, nek pancen kowe digdaya tadhaono kerisku kaya ndaramu. Padake aku ora wani kok. Ndara digdaya ki aku sing mulang kok, Le. Panubruk kowe ndanono. Babu iya. Iya. Nyuduk ndi? Ora. Nyok ndi? Aku nek ora wong pinter endo ora gumun. Sing tak gumune wong sing wanita Meng dodo sing tok karepke. kerisku tampanono nganggo wetengmu. Oh, gosek wadah berkat deh. Ning andek bocor ning ya cuthu. Ya wis nyoh. Tekat-tekatan. Sedep-sedep sah utange. Kok njur ngebleh-bleh. Jare arep nyuduk. Sida ora lihat nyuduk. Aku wis kebacut mapan iki nek ora sida tok suduk ngati-ati kowe. Tiban kerisku bilai aja men dungkal-ungkul ketok. Gak wis kene selak deg-degan malah ming dungkal-ungkulke wae. Nah, tamarno. Tunggak jati. Tunggak jati. Wah, jane sing bagus ora digdaya. Welek kok ngene kok digdaya. Aku kok tunggak jati. Ya. Oh, blabake pecah. Rawani wis. Wah, lah gembol blabak. Mulane wani nadahi kerisku. Nah iki yo kerisku rada papak. Wani gembol blabak. Lah tunggale iki tunggale. Cekel cek suduk nggon jamu mente iki. Wudu. Iya, kowe iki. Awan-awan malah dolanan keris wudu. Tok padake jamu mente iki ya. Jamu mente awuh nang kene iki tandurane mara tuamu ngono apa? Ora kampleng pisan lho. Ora kowe nyekel keris ngono kuwi ngerti hitungane keris. Keris kok diitung. Lah kuwi eleke iki. Tak kandhani ya. Wong tuwa kuwi biyen umur 75. Umur 80 ngadeg isih jejeg. Mlaku isih rikat. Kupinge isih tengen. Mergo tumindak sepecak ngendika sekelimah ora ninggal petung. Lho. Arep bojoan iki ya lanang karo wedok biyen saiki padha. Ning nek wong biyen ditung netune piye? Nek wis kecekel netune yuk prayogane le ijab dina apa? Yuk jalaran keris karo bendu padha lewesi to. Nek bendu ae nggo ngonceki tela gantung ya iso kelakon. Iki nek nekat nggo ngonceki tela gantung ya kelakon. Ning nek keris nggo ngonceki tela gantung ilang martabate keris. Lho ora ngono to. Omah joglo dilangi brunjunge ilang martabate joglo. Ngono. Oh ngono kandhane kok. Lanjut apike piye? Diwalik. Wong Jawa ki sugih petung. Nganggo istri sing kali ora cocok terus diwalik nganggo aksara 20. Kowe ngerti aksara 20? Ora kowe buta. Ora ngerti aksara Jawa. Aksara Jawa ki Hana Caraka Data Sawala Padha Jayanya Maga Bathanga. Lho. Nek diwalik jenenge Caraka balik.
maca caraka balik dilambari prihatin, betah melek, betah mlaku, syukur betah ngelih. Wah ampuh kena nggo tulak bolo bilai. Nek macane gampang. Ya, ngatha bagama lawasa tada karacana. Lha. Kowe kok mimpi biyen sekolah? Lho, lha iku sekolah biyen entuk jinazah, ijazah kok jinazah. Nek mau ngitung kerismu ku rasa nganggo caraka balik, ana caraka ngono wae. Nek sing kali mau nggonjo tekan pucuk, nek ana caraka pucuk tekan nggonjo dibalik. Dingetke engko ndarani ngapusi aku. Ya. Ana caraka dol. Kok dol piye? Kok dol piye? Kerismu kelek, apiye didol. Aja Kang Nyo. Barengan dikek kira gelem nampani. Kene Kang, kerisku. Kerisku kene Kang. La. Cenanangan. Mlaku ora ngetke dalan. Ngerti nek nggon dalan menggo ora ngerem. Mana STNK? Aku rak biyen gelem to nukokke kendaraan, mending aja nggo ngebut. Upamane nek ora ngebut lakon 2 jam. Nek ngebut sak jam tekan. Ngerebut metu sak jam iki apa kena tok nggo tuku menyan apa emas sekilo ngono apa? Ndak ora to. Mongko ndek-ndekane nek ana tabrakan tombok nyawa, racake bocah-bocah sing do matek mergo tabrakan nang dalan iki mesti cah enom tak kandhani. Monggo ngerti ya wong tuwek-tuwek kaya aku iki ya cah enom kuwi sing dipandheng sesuk bakal mbacutke gegayuhane wong tuwek-tuwek iki, mbacutke pembangunan ning negara kita iki. Lah nek sing enom yo ming do entek mati teng glethek nang dalan. Sing rugi ku ora ming bapak ibu, ning aku kabeh melu kelangan tak kandhani. Wandani ketap-ketip. Aku ora nggo dhuwit kok ana dhuwit mamut-mamut iki ya. Tak jupuki. Jajal sesuk meneh kuwi cenanangan tak idek-idek kowe. Ila cilaka sing nabrak dheke sing muring-muring kono ya. Sing mamut-mamut ki dhuwitku kok njupuki dhuwitku kok ya penak wae. Aduh, aku njaluk bantu. Utata gati wisaya galono galayatan maringkut-ringkut. Bujleng iblis landat. Bambang ono paran. Kancaku maju mati mundur dadi bayangan. Bilakno patine kancaku kepara ngarsa. Wani mungsuh aku dene apamu. Ngemping loro gigi pati adoh tak sawat. Cedak tak saut sampirke pundak badangmu. Gaglak limpamu. Wah. Waduh, mati aku. Wah. Waduh. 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 Wah.
Wah. Waduh. Wah. Angasta Gandewa Dibya Musti Sara Buntal Rukmining Gading Tek swara dumilah murupku milat ngarap-arap mancat ngayat ing embat-embat gya tumandu susila sinuk menglogo lepasing brojolir tadit ora buta tenagamu gidrah-gidrah kaya barungan ditanggap tekaning doto dadamu karo godhong lumbu atos godhong lumbu kena pusakaku tanpa sambat mati ngadeg ana tengah dalan nala garing kula badang buta mati nang tengah dalan guwangen ndak medeni wong liwat oh nggih saka bungah atiku ndara menang mungsuh buta lingguang badang buta sangu tembang pangkur tim dongguan badang buta mingkar mingkuring ukara persis tim dongguan badang buta buta mati sajake kena keris wah awake kok lelemu sajake urip kepama wis dilalah dadi kersane simbah buyut perang mungsuh karo Ndara kena keris ciliding narune mudar ngono ndak cocok padha lungsine nek muni mati kurang elok ya ciliding ora sembodo dek urung kena wah sajake diruwe mencet ora semaur kene kena pindhoe njut nglombrot ora cah ditutupi lah ngono nyar mangan nya kene ora wani iya Ndara ngapusi ono apa buta urip kan guwang nggih dadi kajeman pakake buta nggih kowe kok malah ngejak padu karo ndarane ajene buta urip kok guwang nek urip butane nguyak ning gereng arep tak guwang ndadakne ngono yo tak terke yo ora apa-apa ngono kok mau gereng gereng kowe ku aja beda aku to mengarti guwang kok ndak rokel oh iya lho to wong aku nang kene kok wedi aku ana buta gereng wedi kaya tru sing ora wedi nek apa nek kerengah-kerengi kuwi ora wedi werna-werna iki tak kandhani sak perangane nyawa buta isih ana sing rung lunga lah kuwi lek goleki nyawa buta nganggo genter disogok genter nggon jangkaan buta iki oh iya ha kene ya ya jan Petruk Sembana sing disogok buta sing kena ndas kuwi ndase ra apa-apa ngono kok sing kena kuwi ndas kene liyane kuwi ya ora oh iya jebul Bagong ki ndase ora mung sitok wis kono truk guwangen oh gareng gaweane wis kira-kira ora ana kukupare minggat cemplunge jurang ngono
Ku nek ana wektu Selaga mulih tekan omah tandur nang latar nggo medeni wong ulem-ulem. Buta tata Gatiwisaya Galono galayatan. Nganyak nyumak-nyumakne, nganyak nyumak-nyumakne. Mundur nani bayangan. Nen sapa jenengmu? Lesmana budhek. Tak ngene kok meneng wae. Nen sapa jenengmu? Lesmana budhek. Sing budhek awake dhewe malah ngunekke ndara. Oh, ngarepku ana wong lho. Ora, komplit ya budhek ya lamur buta iki. Aku nang kene sikit mau agek weruh. Jenengmu nyapa Kang? Jenengku Petruk, kowe? Aku nek nyokala nimbang. Sapa? Nek nyokala timbang nganggur. Mbok dolan. Jenengan kok kala timbang nganggur. Wah, jeneng le maringi simbah kok. Mbahe buta bindeng iki sapa? Werek perang. Ora. Aku nek karo perangi sengit sebabe wong nek ana negara perangi sing dadi korban ki mesti rakyat, mesti wong cilik. Wis ditenenno to, negara ngendi anggere perang sing dadi korban ki mesti rakyat. Mula sengit aku nek karo perang. Aku tekan kene iki arep golek gending kok. Aku buta seni kok. Oh. Golek gending, heeh. Kemen duwe. Ilahan dong ayu. Ilahan dong ayu. Ilahan dong ayu. Noling. Nah, nek dikai parikan upamane bangsaning woh. Kembang jambu karo pentil kambil bluluk. Gedang isi kluthuk, bunder kecut jeruk, pentil asem cempaluk. Wah, apik kuwi kan. Pira kuwi regane rekamane? 350.000. Kok larang? Lah pira? Ora entuk 10.000. Buta edian 350 kok dinang 10. Wah, niku dhuwit ya mung 10 kuwi. Kuwi lek ku ngurmati tak rewangi tak jepit-jepitke. Aja nganti konangan bojoku. Bojoku kuwi anggere aku mulih mentel ngae medeni. Aku mulai yo titik tak delik-delik karo tak tuku gendeng e. Nek ora entuk ya wis trimo ora duwe. Lho. Ya aja njuk mutung. Wong Jawa ki sing dadi rak jawabe. Lho. Ana paribasane tuna saata ning bathi sanak. Lho, kuwi nek wong Jawa idep-idep nandur pari jero ngono. Entuk kene bayar. Ning aja omong-omong nek kowe nuku gending kuwi mung 10.000 ya. Ya. Nah, rak ngono. Direwangi meneh mau piye? Sing nggon wuwuhan utawa kembang. Kembang jambu karo pentil kambil bluluk. Gedang isi kluthuk. Pentil asem cempaluk. Nek desa ya kena, piye nek desa? Wetan uya siluk, dhuwur piyungan pathuk, loring kretek ngangkruk, tlatah pacangan trucuk, cedhak mangiran kuwi jenguk.
Apik kuwi Kang Jan. Apik kuwi. Upamane seranduning badan wong ya kena. Dhuwur alis bathuk ning sing ati-ati nek iki. Dhuwur alis bathuk tangan nyelodong cukuk tangan nyadong jaluk ngisor dodo waduk nek wis nglentuk jenenge ngantuk. Wah, aja guyu. Buta kok guyu. Aku jan seneng kuwi, Kang. Ya jajal kowe dhewe iso ora. Sing tak senengi ya nggon sranduning wong kuwi ayo. Dhuwur alis irung bathuk. Dhuwur alis bathuk. Tangan nyelodong cukuk. Tangan nyadong jaluk. Ngisor dodo waduk. Ngisor waduk pentung ya. Ora dinengke kok suwe-suwe arep bremban-bremban. Nek ora dipentung ngono ora biar. Bar. Wis rampung dapukane raup. Mulih nang kajur. Nganti kaya buta wayang wong mati dapukane rampung yo raup mulih. Gus, Sang Hyang Prayaksa sampun kathah ingkang sami pejah, Gus. Lirsat pading sun tumiling hangolati midaring taman anon sekar warsiki Kakang Semar kula Den paran kawekasane para yaksa ingkang bigal pengaring-aring lakuku angetipun ing abdi Semar para Gandharwa kathah ingkang pejah setunggal kalih tesih gesang lumajar glundung jurang ajrih mulang kedane Ndara Lesmana nggih Ndara para buta sami lumajar terbirit-birit Gareng kok ditembung terbirit-birit. Gareng maju ya. Yen mengkono ayo dibajutke lakune daya-daya temeka pasanggeran imbaning Arga Mahindra palenggahane Koko Prabu. Monggo kula dherekken Gus. Kacarita Dyan Lesmana nglajengaken tindak wirandungan tindaknya sejangkah kendel sejangkah nemu candrane kaya ula kepidak petitik kang kinarya sambeting carita ning Pakuwon imbaning Arga Mahindra lamun wonten saking Mandawa datan kacariyos jroning Pakuwon
Kang kinarya sambeting carita nenggih pakuwon nimbaning Arga Mahendra ketingal genggeng ayah kadaton kang gumelar ana ngimbaning Arga. Sayekti ingkang anggelar pakuwon punika Narendra Pancawati putra Ayodya ingkang ajejipap Sri Bathara Rama, ya Rama Ragawa, ya Rama Badra enggah wonten madyaning pakuwon ingkang wiswanira mungging kanan palengganira. Wiswanipun Satira Giri Kastuba Raden Lesmana Dewa masih ngananaken wiswanipun Bambang Senggana ingkang mungging arsa tumungkul ayah Konjem Pertiwi. Wiswanipun Raden Kuntawibisana ya Arya Gunawan sumambung pungkur Nerpati Jaya Sugriwa. Nerpati Jaya Sugriwa ngananaken wiswanipun kang putra Satria Bandayuda kekasih Raden Jayanggada kasambet Sangya Prapana kawan ning kaya banyu ning kaya watu sang nata dereng paringi jil pangandika dupi mulat wiswanipun Jan Kuntawibisana Prabu Sri Bathara Rama kapareng ngunandika mangkono cipta wiringganing kang dereng kawijil ing lisan. Om
Rasaning tias kayuyun hangayom milu kitaning kalebu gambir wana kalawan ninging ati kumecah kedah pitutur sumingkiring arep tias mirong kadangipun Kakang Yayi Wibisana aja dadi rugitaning pamikir jeneng para ndak piji maju ana ngersanipun Kakang. Kula ndahat kapundi dipinampi sabdanipun Koko Prabu. Rumpah ingkang rayi Gunawan. Pangandika dalem Koko Prabu kula pundi mestaka mugi dadosa jejimat. Kajawe ingkang menika rayi nyaosan sembah pangabekti kunjuk sahandaping pepodo. Banget panarimanipun Kakang Yayi. Yayi Nerpati Sugriwa. Nun. Ojo dadi rasaning penggalih. Ndak timbali maju. Inggih. Sadanipun diwaji kula pundi mestaka dadosa jimat. Kula nyaosaken sembah pangabekti nun. Inggih. Sugriwa ki anggere matur kaya sapi. Kancan iki ya lumrah to cukup. Ora nek Sugriwa. Nek ora kaya sapi ora lega. Mo. Kelurahan niku nek kali kula kok sembrono wong matur ya dipadhake sapi. Ayo disembranane karo arek karek tumindakmu. Kowe iki nek dijak omongan sing bener-bener ngono ya ora ngono. Gir. Lah Sugriwa ya gir ngono wae. Kowe iki ya kebanget terus. Petruk nun prayoga nunggunmu ngadep kowe aja simela-sela marang pengendikaku. Nggih, sendika. Kowe iki meneng osek. Ingkang sinuwun ki agek menggalih wigati. Nek keselan gunemamu ki ya kisruh. Mula sok meniki angon tinon. Delok-delok. Ngeling ana nek kowe iki ming Panakawan. Nek ora pancen ana wektu sing cela ora usah matur. Aluwung kowe kudu ngantuk ngene malah kepenak. Mula kang saka iku malah kowe kuwi sing crigis ya Kreng. Aku meneng wae kowe malah omong wae. Alah talah sinuwun kalepatanipun anak-anak kula ting celomet nyuwun pangapunten. Iya Kakang Semar ora dadi apa. Yayi Wibisana. Kula nuwun wonten dawuh Koko Prabu. Sakpatine Kumbakarna putra pitu maju tumeka pati uga. Titiane Trikaya Reta Mangumir kang landhepe ruda pitung penyukur. Reta mawajur kumur-kumur. Reta Gutraka titiane Bigananda uga ajur. Seka petungku patine Kumbakarna lan putra pitu ngalengka kaya wis ora ana kekuatan kejaba mung kadangmu dosa muka. Kawula nggih ndadosaken kawuningan Koko Prabu. Menika wau para pragusa kadatengan perjineman saking negari Ngalengka kala prajangga miwah Wirupaksa ingkang menika sabiyantu kelayan Sumalana Sumalawan nanging pangestunipun Koko Prabu sampun saged dipun sirnakaken. Sak sirnanipun Sumalana Sumalawan Koko Prabu
Dasamuka tentu badhe duka yayasinipi. Panginten kula Koko Prabu tentu badhe nyalirani pribadi madeg wonten madyaning Suramadyalaga. Leng-lenging driya mangun mangungkung. Lir-lino tanandang kandhin. Lamun tan tulusa mengkundiah utama sang nada muda wuwusyang repa yen mengkono pun Kakang Kalenggan iki manut panemune Dimas Wibisana aja nganti barisaning para pragusa keseser. Bilih Koko Prabu kepareng ndaratur kula Kelenggan menika. Koko Prabu kedah sumekta. Sak wanci-wanci Koko Prabu Dasamuka madeg madyaning paprangan. Koko Prabu Bathara Rama ingkang kedah ngladosi. Iya. Nanging Anoman sampun ngantos pisah tebih kelayan Koko Prabu. Anoman kedah mlapat majengipun Koko Prabu wonten madyaning paprangan. Kini Kakang Mas Lesmana pinangka bau kanan kiring. Kakang Nerpati Sugriwa nata sedaya para pragusa. Mbok menawi Koko Prabu ketingal keseser, pragusa wadya balanipun Kakang Nerpati ingkang kedah banjel wonten madyaning paprangan. Yo Dimas. Yayi Nerpati. Nun. Mangsa Budha nggonmu nata wadya bala pragusa. Kalenggan iki ingsun kang bakal nyarya pribadi maju madyaning pabaratan. Nampi dawuh timbalan dalem lali dateng sendika. Senggana Anoman semono uga aja nganti lena kamprayitnanmu mespadake panjenengan ingsun maju madyaning paprangan. Kula nuwun inggih pangestu dalem kula suwun. Kakang Ismaya, kula aku nyuwun pangestune Kakang Ismaya. Muga aku bisa lebda ing karya minangka dadi utusaning adil mrasta ambek Angkara Budi Candala. Ladalah. Mugi-mugi sinuwun Bathara paring pangayoman. Ayo Dimas Lesmana budal Kalenggan iki. Monggo Koko Prabu kula dherekaken.
palugon laguning lekas Lukita linuding kidung kadung kadereng amomong memangun manah rahayu aywana tan manggolong gumolong manadukara karenan karana pangapus puspita wangsalan semon Yes tungkara jagat manik raja dewaku. Mulun tani kula nuwun wonten dawuh ingkang pangandika sinuwun. Ndak timbali maju, ingsun mundhut priksa. Paran kawekasane Kadang Utaruna Sumalana Sumalawan. Kala praja nggawa wirupaksa anggone maju madyaning paprangan samela giri ndadosna kawuningan sinuwun. Awit kang abdi tansah rumeksa kawidagdanipun ingkang sinuwun dados boten saged migatosaken kawontenan madyaning paprangan ing mangka ugi dereng wonten aturipun abdi telik sandi upaya. Mila ingkang menika ingkang abdi boten saged munjuk bilih kadangu kawontenanipun madyaning paprangan. Pak sumengko rasaning panggalih daya-daya aku mangerti purwa madya wasana nek pancen Sumalana Sumalawan ora bisa ngintasi gawe aku dhewe madhep ana madyaning Surmadyalaga. Perkawis menika gampil nanging dipun entosi sak metawis. Dasa muka muntap kruda jajabang mawinga-winga mawengis dupi mulat bayu sunu mateking rananggana Yongasta Candrasa mawa cahya ngenguwung Akarya urging bawana gunung jugruk bumi gunjing prajaripun Togog Cadugara ndadosaken kejut para wadya kang marasa. Togog nggih Raharja nggih pangestu dalem ana wigati apa Gog bareng ngunjuk atur rasa dalem ingkang sinuwun ya nalika wau kula tumut melapat senopati ing majengun madyaning paprangan kepriye pamartane kebareng ngunjuk atur nalika majengipun Raden Sumalana Sumalawan semu bebayane prajurit Pragusa sami rumaos keseser namung sareng Anoman ingkang majeng sanalika Anoman Triwikrama dados sak gunung anakan yung Sumalana Sumalawan
mboten kangge stampel pecah wonten paprangan mboten saged dipun kukup kuwandanipun sak pecahipun Sumalana Sumalawan wadya bala bibar Mahmud ingkang menika kula suwanggaaken sinuwun Jaja muntapindha kinetap Netra kocak ngondaran diritep Mangala Cakra Nektranya hangatira ono kumedhut padoning ngladi krot kanang waja jagat dewa dudu karepe dhewe cedhis Bathara Rama mamerke kasudebyane dina iki Rama Wijaya kudu mati saka tangan Upyawan wah aja mbok gawe kagol mulunani aja mbok cekati ora lega aku ora musteng Rama Wijaya waduh kula mboten mahi ben sumengkaning penggalih nanging bilih majeng madyaning paprangan nang semu sumengka mboten prayogi karepmu kula sumanggaaken majeng madyaning paprangan menawi kengabdi mulun tani sampun pecah menawi mulun tani tesih meger kados tugumane arcuh molat kula tesih saged ndepani negari Ngalengka druhun dimemono nungkak angkik wah Rama Wijaya arep ngeden-ngeden kuwi ora ana gunane ngeden-ngeden ora lunga-lunga wah mboten napa-napa kula anu ningali kanca kula niku sak perangan wonten sing ngantuk wandamu kaya mengono mawantu-wantu panuwun kula jengandika lenggas keca paring pangestu kengabdi mulun tani majeng madyaning paprangan yen mengko ing ati-ati kawula Sigra mlumpat tanjak saking miyati tumempuh barising mungsuh singa katrajang sing salah karo sanya pindha gajah sewu ngamuk miris sangya prarasaksa Sang Maruti tuhu sekti Om Prajoko belah iblis lanat jek-jekan Kethek putih kowe sing jenenge Hanuman ora teding aling-aling kepara nyata aku Hanuman kowe sapa Wrangka Ngalengka Diraja Patih Mulun Tani
patih Muluntan yo Anoman Urwaran kowe aja rumangsa gembilo sirahmu tupeh kowe bisa mateni kadangku sakarone sumalana sumalawan nanging dina iki tekan piwalesku kowe kudu mati saka tanganku mula aja ngenteni babak bucik kulitmu manuta tak perwasa kowe Anoman swarga ginawi ayu bejo kowe aku mati bejo aku kowe tekeng lalis kelakon winingkes Anoman entek budine Anoman oh kegulung rampung nyawamu mati aku sumerpet panonku rawuh kiblat Anoman ojo kepalang tanggung aku patenono Anoman aku patenono Surapatut ora tak nggo macak wandamu ku tak timblis ajur badanmu Muluntani yen dipun timblis pisan pecah nandang cintraka nanging katimblis kaping kalih malah waluya tumaing jati melodyan Anoman semu keseser mati aku Anoman patenono Anoman Kados pundi Angger Senggana? Ketiwasan paman mengsah kula Gandarwa kula timblis pisan menika sambat ngarwara nyuwun pun pejahi yen kula timblis ping kalih malah waras malih majeng malih tesih bebayane kula timblis malih mboten saged gelawat namung sambat ngarwara pangangkah kula timblis malih kajengipun pecah jebul malah waluya tumaing jati. Lah dadi nek ditimblis pisan
tele-tele. Nek dipindho malah bergas ngono. Inggih ngaten kelurah. Wah, lah kuwi rondo apik kuwi. Upama aku sih enom ngono jan wani aku. Rene aku dhewe ya sepelo. Kowe aja sembrono, Petruk. Anggir Anoman kula caosi priksa. Dikya Mulontani menika kadangipun Kakang Mbok Dewi Angga Senggani. Pancen digdaya Simandraguna. Yen dipun timblis sepisan daya kekiyatanipun telas nanging yen dipun kaping kali kados dipun usadani gesaketipun satemah waras malya temahing jati. Prayoginipun dipun timblis sepisan kemawon. Nanging anggenipun nimblis panjenengan kula aturi mapan wonten pucaking Ardi dados anggenipun Bandayuda dipun bekta wonten papan pagunungan. Nalarira kan katawengan ono yen mekaten kula nderek sendika nyuwun pangestu paman. Ing ngatos-atos Anggir Anoman kawula. Ojo mlayu. Ayo, ingkang panggah Anoman. Kowe Pacakara nganggo gelar mundur. Nek pancen kowe wani mungsuh karo Anoman, kowe kudu mbujung marang aku terus. Ayo, cekel. Kowe bisa nyekel Anoman. Sasat bisa jaring angin. Kowe ngina karo aku. Mlebu lak-lakaning naga kecekel dening tanganku. Kacarita Raden Anoman denya Pacakara. Mawi gelar mundur kersanipun pados papan pagunungan. Dupi sampun minggah redi kengetan pangandikanipun Dyang Wibisana ngetok karusan Dyang Anoman. Dipun timblis Mulontani satemah telas daya kekiyatanira. Anoman mati aku aja kepalang tanggung. Patenono Anoman. Patenono aku aja tok gawe cintraka kaya ngene. Ayo mrene yo. Nek kowe njaluk tak timblis mrene yo. Waduh mati aku wis ora weruh kiblat. Ayo mrene yo nek pancen ngewani. Nek pancen kowe njaluk nek butuh ki mara. Butuh kok ora gelem mara. Waduh mati aku. Nalika semantun bawanipun Dyang Anoman sampun dipun paringi priksa dening Dyang Wibisana. Nimblis Mulontani sepisan. Ingkang swau menawi Mulontani nyuwun pun prawasa malih dipun timblis malih. Nanging malah lajeng malya temanging jati. Sakmangke mboten purun Anoman namung bebeda. Bawanipun sampun telas daya kekiyatanira Mulontani pinesti keparing Bathara Ngayuh Baskara Titiwanci. Denya mbujung Anoman geglundung jurang langkung lebet. Dumugi telenging jurang sirna mergolahi Mulontani.
Ridu mangawur-awur mawurahan tengarane ngajure gong beri magru gongso Druhun dimemono nungkak angke mulon tani tekaning pati miturut ature para telik ora murung ingkang ngegohake cedhis Bibisana Druhun Bibisana malah luwih abot karo wong bingkanane upama kregem tanganku tak remet-remet dadi klamaring tangan Rama Wijaya tandhemu dasa mukul kali adiyo Dasamuka muntap kruda jajabang mawinga-winga mawengis dupi mulat bayu sunu jagat dewa Bathara Rama Wijaya apa Rahwana kowe aja ngajokke kethek cilik-cilik barang wirang aku mung kethek menang ora kondang nek kalah barang wirang kowe karo aku singa bejo aku kowe mudhar nanging bejo kowe aku kang tekeng lalis aku ora bakal mundur jangkah tak ladeni sakarepmu Prabu Dasamuka kike tas-tas canggamu tak kembali katigdayanmu Ojo Indo waduh mati aku Ganala Druhun dimemono nungkak angke menungso titising jalanan titising iblis kowe sakarepmu nggonmu muwus Prabu Dasamuka tangane wis piting antep kaya mimis kantaka tumiba ning mustakaku semene katigdayam Druhun isih tangi bobot muri aja bobot wong Pacakara tanpa ana piwalesku Prabu Dasamuka duka yayak sinepi kumedhut padoning lathi. Mila jejuluk Prabu Rahwana. Prabu Dasamuka yen gedruk bengok Tribawana horeg. Ora mukal para dewa kagiyat kagurwekasan. Sigra sami mulat. Prabu Dasamuka denya tanding yudha mengsah Prabu Rama Wijaya. Natkala semanten Prabu Dasamuka sigra triwikrama mekar jagate sak
gunung anakan gedene mestakanira dados sedasa astanipun sami nyepeng bedama majeng madyaning paprangan kumrangsang suarane kaya udan sinemene. Romo amuk ayo aja larut cayamu bindi tinggalmu Rama Wijaya Dasamuka dupi kowe Triwikrama kowe bengok ngoregake Tribhawana satemah akeh gunung jugruk kayanganing Pradewa gonjing saknalika nek ora ndak sirep kanepsonmu bisa mbebayani tumrap jagat raya tampanono pusakaku Kyai Surya Pralaya kene merganing patimu Dasamuka Prabu Dasamuka Triwikrama sak gunung anakan. Ketaman pusakanira Prabu Rama Wijaya Kyai Surya Pralaya. Satemah hajur kumur-kumur tan kena kinukup kuwandane. Sumebar kiblat papat Purwa Pracima utara menyang Dukcina. Nanging kacira sing ajeng kena lara lumuting pati. Matius dina ping 7 ragebajuting tiwas. Prabu Dasamuka kadunungan aji Pancasunya ya rawa rontek. Gregah wungu duka yayasinipi nanging sampun sirna Triwikramanira. Leng-lengeng driya mangun-mangungkung kanduan rimbang yayah leno tanandang kandin jagan ulo drun dimomono nungkak angke Rama apa Dasamuka drun kowe dipusaka mbebayani upama dudu Dasamuka lebur papan tanpa dadi nanging Dasamuka ora gebasuting tiwas karepmu apa Dasamuka aja mbok endani tamparana pusakaku Candrasa kaikala bardanu mudhar dening pusakaku
panjenengan kula Koko Prabu kados pundi Koko Prabu? Bibisana aku ke taman pusakane Dasamuka. Wis padakno iki pusaka apa? Koko Prabu kula aturi enget Koko Prabu. Aduh sinuwun. Kula aturi enget sinuwun. Iya Anoman apa dene Lesmana. Duh Koko Prabu. Panjenengan ke taman pusaka Ngalengka Diraja. Wujudipun Galimpung utawi Candrasa. Nama Kyai Kalabardanu. Koko Prabu. Menika menawi sampun tumanem dhateng angganing mengsah. Menawi pusaka menika dipun jebel isi jagatipun Koko Prabu badhe katut sedaya. Lah menapa saged kuwi gesang wonten Mercapada yen boten wonten isinipun jagatipun. Lah blah. Dadi upama niku dijebol wonten jerone ati, jantung, paru-paru, usus katut kabeh.